Yo Mbak Mimin, Mbak Apri jumeneng diserampatke lur yo. Serampat gendinge ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mak Tangi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu. Lah halus teh, lah Ngayojo Sleman ki piyai budaya, piyai alus, unggah-ungguh subasita munomuni. Senajan to sak perangan aku maligine sok kadang tregal-tregal nek neng kono-kono. nek neng Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Lho, mbok menawa nak daerah ngetan Pantura dhewe ini kalusen. Heeh to, kurang giyak upamane. Niki Kayojo lho, Sleman lho. Dadi kudu sing halus. Aku kurang piye karo kanca-kanca. Mula-mula do bengok-bengok anu nyuraki Pak Ustad, aku meneng wae. Mergane rung entuk snack mau. Anu mergane ya alus lho wedok. Rawuhmu ki rak ya keri. Lho kowe mudeng nek salat kae ra. Apa mbok menawa imame iki kleru. Terus engko makmume nek kakung subhanallah ngono to. Nggih to Pak Ustad nggih. Lah nek putri kan ora ngono. Piye? Piye? Anu tepuk tangan nggih Pak. Tepuk tangan lah. Lah kowe iki melu ning nggon sap lanang apa wedok? Lah iki lah pertanyaan iki. Sik. Neng dia apa ning tengah-tengah? Apa ning dhuwur gendeng? Kok nang dhuwur? Ya nek soal ngibadah, soal akidah ya tetep aku Tukimin. Lah iya. Mas ini lho, pamrih kenapa? Karena suara wanita itu menggoda. Nek astagfirullahalazim. Mau ngono lah ya kan ngono. Lah ngono ra ya. Ya ora ngono banget ta. Subhanallah. Lah ngono ki nek nganteki mame ra kuat, malu apa namanya sing jek miar-miur. Sing Islam jek abangan, jek mung ilahe lu kuwi kan gampang kegoda. Mula wong wedok ki nek tidak terlalu penting, jangan terlalu sering ngomong. Aja kulino grenengan, aja kulake ning kono karena mulut wanita itu lebih tajam dari mata pisau lah pitu belati. Wah. Aku tak hati-hati kok aku. Aku nek kon ngomong wegah aku langsung nganggo body language kok nek aku. Kok darane bisu. Maksudnya ngene iki lho, meminimalisir ngomong sing ora penting. Oh, bener kuwi. Meminimalisir ngomong sing ora penting apa meneh ngantek natoni lah. Aku ngomong wala-wali to. Nek bacut ati iki bacut loro, mbok menawa mulut bisa memaafkan. Ati yo ikhlas. Ning tatune kuwi sulit untuk sembuh. Beda karo tatune koreng dikok salep seminggu panu ngono seminggu mari ya. Nek tatune ati iki lho. Mbok dicucu bondo donya mbok dianu mengembalikan kepercayaannya itu yang susah. Atine wis ikhlas. Apik iso ning percayane kuwi wis berkurang.
Dadi memang menungso ki pancen manusia sing unik kok. Unik banget. Mulutnya bisa mengatakan iya, tapi atine urung iso maksimal. Mali gini aku nek kanca-kanca liyane insyaallah ya padha. Padha. Apa meneh iki momene rak bar Idul Fitri, ngapura ing ngapura. Ngono dadi nek wong njaluk ngapura ki kudu tumomo tekan ati, ora dibaleni. Siji dilafalke. Nyun pangapunten Bapak Ibu, juk ngapura minal aidin wal faizin lan sak pitute bahasane kok nggono kathah lupute encek-eceken maneka warna ki rak wong Jawa nek ngono. Iya. Terus nomor loro, tembus sakjroning ati. Dadi rumang latine ngomong ning atine urung atau aja nganti lati ati. Sing nomor 3 pakarti sing ateges engko ora bakal mbalani keluputan yang sama, kesalahan yang sama. Jadi ati lati pakarti kudu nyawiji. Ngoten Pak Ustad? Nggih. Nek mau cara kula kan wong gampang-gampang angel ngoten nggih Pak Ustad, mboten maringi pangapura ngoten pripun Pak Ustad? Umpami lho jeneng wong nyun pirsa kula rak tolabul ilmi to. Lho, tolabul ilmi. Nek ora gelem meneh ngapura ning donya kuwi sok ditutuke ning pengadilan akhirat utawa landrat ing akhirat. Nggih. Iso-iso engko sing gawe ala kuwi wis kentekan ngamal soleh, mergo apa dijukuk digekke karo sing digawe masalah kuwi mau. Mula kudu rampung ning alam donya. Loro ati ki aja terus-terus. Mula metune kuwi engko metune loro ati loro. Oh alah. Liu lagu. Kejawi menika Dek Inces. Biar itu tunggu kalian Mas Suhardi nggih. Mugi-mugi enggal sehat, enggal dangan, atas sehat dangan. Kok ketemu jodoh sejati sing iso ngopeni bekti karo garwane. Jajak dhewe ya, Lek. Ya mbok menapa kuwi. Ya mbok menapa ya ora to. Kok ya kowe iki maksude ngono ki terus beliau itu ya tasyakuran atau ya akikoan, ya ngirim donga kagem wong tuane atau bola-bali matur 3 amaliyah anak Adam yang tidak terputus amalnya meskipun orangnya sudah tidak ada. Apa wae, Lek? Siji ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat. Kaya Pak Ustad ngaten saka Sukoharjo Mbaki Sukoharjo tekan Sukoharjo Sleman. Nah, orane tolabul ilmi to iki berbagi kebahagiaan, berbagi ilmu. Nomor 2 amal jariah. Wong wis ra ono ning amale masih berlanjut dan berlanjut. Senajan to wonge wis ora ono, ora nambahi duit neh. Ora nambahi amal neh ning masih berlanjut. Sing nomor 3 putra kang soleh-solehah kan ndongake wong tuane. Lha kaya Prastawa bengi iki kan ngekol kirim donga. Durung donga kagem wong tuane Mas Suhardi. Almarhumah Simbah Trisno Miadi. Nah, 3 mau to siji amal jariah, ilmu manfaat, putra kang soleh-solehah. Idza matabnu Adam ing kota amalu ilamin salasin. Kabeh anak turune Adam bakal mati. Nggih. Nek ra mati ra nggawa apa-apa. Nggih. Sing diomong 3 perkara. Nggih. Siji kuwi mau, 2 kuwi mau, 3 kuwi mau. Ki dadi dhewe kuwi kepanjangan apa ngendikane Pak Ustad. Nah, mimin ki ngewangi-wangi Pak Ustad. Lah dhewe tok ilmu ra ya saka panjenengane. Ya, ilmu ya baku. Duit ya utama. Lah kowe gemben Pak Ustad nggih. Kowe gemben durung ngaji genah pakaianmu ya kaya ngene no. Iya, Pak Ustad. Sak menika masa jahiliyah to Pak. Lah zaman bogem to Pak. Iya. Apri kok segate-kate. Kok bogem to pakem. Nek pakem niku nggih rumah sakit jiwa lho Pak Ustad. Malah so parah Pak Ustad. Kenalan sik Min karo warga mriki nggih Mbak Mimin. Mbak Princess. Nggih. Kenalan sik. Aku sik kowe sik Lek. Ya kowe sik sing enom to memberikan kesempatan pada yang muda. Iya. Ndak aku dari wong serakah murka aku kok gare apa to Pri saiki iki nek aku. Derek pitepangan dadi wanuh. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Susuki apa sih betul to Pri? Ya isih. Kalau kan iki asma kan Kinarya Joko. Princess ki widodari. Aprilia ki wong wedok sing paling ayu, dhewe laire wulan April. Terus Sucipto. Kuwi susune lancip mergo ganjelan boto. Sing siji Susuki, darene susu jebul kaos kaki. Lho, iki dinggo anu lho, Lek pengeling-eling lho. Jadi kanggo bapak-bapak khususnya nek nyawang wong wedok kuwi aja saka castinge. Aja kerto fisike glegere. Nah, kok mbasan dibuka padha. Nah, bareng kita ngene jebulane kliko glugu. Nah,
lah ya. Kok dikan kok didikan isine rayap, tengu, coro lah ya. Mung mergo nyawang jabane. Apa ya ngerti nek iki bathok dikembeni kan ya ora ngerti to. Dados menika kagem bapak-bapak menika setialah pada pasanganmu. Enggak usah lirik sana sini ndak kapusan. Aja lirik sana sini lho. Pokoke ana lho ben jeneng anu pri jeneng zina mata. Oh, kuwi ya ana nyawang sing ora prayoga kok malah Mulah, kudune kan kudu masyaallah. Apa meneh HP saiki. Nah, zaman saiki rak HP gampang to. Misale buka ketoprak Jepang kuwi ya zina mata ya. Ya ono ya zina mata no. Dadi ya gone Pak Ustad ki dingkluk ki ora maca notasi. Maca ketoprak Jepang ngono ki. Ya nyen sampun nek iso ya aja cah luang lindake wae. Anu lindake becikan ngono. Yo kowe kenalan genti to, Lek? Aku. Iya no. Ya kene iki jane wis apal karo aku, Pri. Ya ora apa-apa perkenalan ki luwih prayoga. Mimin Saputri Ratu Angga Inggi Pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Jeneng sakmono kuwi nek Pak Mudin arep ngepiyake piye to, Bo? Ya nek ngepiyake mung Wardono. Apa kuwi? Varia dodone ra ono. Isine apa bakor brand ya? Ya ora bakor brand. Tapi saiki aku ning Jogja ya anu pun survei lokasi, Pak. Apa? Tak hati-hati aku dolan ora sembarang dolan kok, Pri. Terus? Ya nek ning kraton ngono rak kuwi wisata sejarah. Ning Imogiri wisata ziarah. Pamane ning Merapi wisata alam. Terus ning Malioboro kuwi ya wisata kuliner karo belanja. Ning kulone Malioboro aku wegah kok, Pri. Lah ngapa? Kulone Malioboro Sarkem kuwi to aku wegah. Lah ngapa? Kuwi jare ya objek wisata ngono to. Ana hantune kok, Pri. Ana hantune kula wedi lho Pak Ustaz. Apa? Ning kono ana hantune kan mlaku-mlaku to kok ning kamar sing paling kulon dhewe iki ana suara ngono kuwi ya aku ya wedi ya. Kuwi hantu atus aku wedi. Aku wedi ya ana hantune aja do rene ana piknik Malioboro wae aja ning kono ana hantune kan aku ya wong wedok ra mudeng ya. Jenenge perawan kencur kok ana gek awan-awan ki ana ngono kuwi. Kuwi iki suarane begenten kok kowe iki kok. Oh alah njar aku hantu aku mulo ora tak saranke nang kono. Maksaku ki kok ya polahmu ya tekan kono ki ya ngopo? Ya rumangsaku ya wisata Jogja kan ya akeh ngono ya kasunyatan ora. Mulo kok anu ana hantune aku ya ngono kuwi jenenge wong prawan cilik ra mudeng apa-apa ya. Kok do guyu ki apa do? Roh ya ta? Tahu rono. Lho, seniman ngapa meneh Pak Ustad, seniman kudu ngerti peta lokasi. Betul. Nek diundang daerah kono-kono, lho wong iki ngono kuwi lho. Lah. Senengane sinambi tetembangan Pak Ustad. Iya. Diaturke. Wonten pamundutan menapa dereng. Anu sik, apa jenenge diaturke sik wong ki jek bulan Idul Fitri, bulan Syawal. Lagune Idul Fitri sik. Oh nggih, siap. Ah, Idul Fitri sik. Yo. Iya. Tuhan
akbar walillahil hamd. Kembali fitrah kesucian wis doran didosa. Alhamdulillah. Monggo niki enten serat iki, Mbak. Kula ingkang maos, Pak. Nggih, monggo. Nyun sewu nggih, Pak Ustaz. Nggih. Mboten ngira-ngiraos kurma. Nggih. Wah, wedoke dirwang ati-ati sok nggon salah barang. Wedok apane? Wedok kala menjinge gedhe. Selamat malam, Pak Dalang. Nyun lagu Layang Katresnan. Saking Daneswari. Daneswari. Asmane apik ya, Nok. Iki tak buka sisan ya, Nok, men transparan kagem kanca-kanca. Alah. Menika paling bebingah kalih dosa, Pak. Kalih dosa, kok genah biru no kok. Lah apa maca ki ra ono persenane. Nek maca ki ya gitu. Pajeke larang men to ya ora apa-apa to jenenge wong wedok iki nyat pancen landhep nggon babakan gunting menggunting. Ana lho tanggoku dikon nyumbang bojone 100.000. Ditampa ning dia pasti sedia amplop serep. Ditampa to bar kuwi ning dalan di joli 50.000. Dadi tetep ditampa kan bojone. Dadi lek ceblung iki 50.000 tok. Lho wong wedok anu ki ubet ki ya ngono kuwi. Ya ubet enggak ya piye ya cara nek ngono kuwi ya ngertine kan ya njaga prajane wong lanang to. Kok wong 100.000 kok dilebokke 50.000 tok nek aku cara aku ya 30. Kok malah sudone kemen ki para. Lho ngopo to? Lah kowe niatmu nyumbang ki golek balen apa ora? Ora to. Niate ra ikhlas to sedekah to. Lah ya bantu kok. Sosial. Lah daripada 50.000 100.000 gelengan wong 3 desa krungu kabeh. Mbok 30.000 ikhlas suket godhong aja ngantek krungu. Lho wong ngono. Wis mudeng ilmune nderek Pak Ustad kok. Timbangane diwahke lho Mbak April nyumbang 100.000, 3 desa krungu kabeh. Nek perlu tok foto sik sadurunge disumbangke. 30.000 ikhlas. Lho, malah dadi amal jariah. Ngopo? Apa njuk balen? Anu, dhisik kono tak sumbang 100.000 lho. Saiki ger nyumbang 80. Mudah-mudahan malah dosa to. Kono iki lho dhisik tak gawake beras 10 kilo, gula 5 kilo. Lek kurewang ya 3 dina. Kono iki lho nduduk mung sak jam tok lho. Dadi le kringeten le rewang ora ana ganjarane mergo grenengan, le nyumbang ya ora ana ganjarane mergo grenengan mung etuk wah tok. 30 ki mana ikhlas lahir batin. Lah kok nek 30 tok angsul-angsule roti serep. Ya ora apa-apa. Ya kemampuane sing di omah tok grenengan kuwi gul angsul-angsule apa nyumbang. Menika Mbak ingkang bendahara, Mbak Lamsih nggih lah ya. Lah sing den galak kok bagian bendahara. Oh pancen bendahara kudu wingit tok ya. Kudu galak. Wonten pamundutan Layang Katresnan. Layang Katresnan. Mbak Daneswari. Ya dibawani sik nono. Layang Katresnan terus diunggahke apa dangdutan apa. Pak Dukuh mangke ngersakaken lagu menapa Pak Dukuh? Nggih. Kula saking griya sampun. Kayak apal men to, Le? Ya jeneng aku streaming kang omah. Ra ya. Tak kira wis tepung kalian panjenengane. Ya aku nek daerah Jangkang, daerah kene-kene kabeh rak ya besi ngono kan wis mudeng kabeh to aku dol kono daerah. Ngalor. Ya tetek to. Ngopo? Tetek ki maksud apa? Nyegati truk kuwi lho kan dhisik cek manual ngudunke pasir kuwi lho. Oh, dhisik jaman CTKW. Zaman ndongono kan ndongono truk
tredam sing njuk guling ki ngono dadi manual. Wah. Kowe iki lengganane truk apa sopire kowe iki? Ngudukke pasir ki lho. Oh, iya. TKW tukang keruk wedi ki lho. Dalu menika ugi live streaming Senopati Alfala. Ampun supe, like, subscribe dan komen dan juga share. Iya. Share. Dengan kata-kata indah lho ki ngomong wong ngomong ki siji bener, loro bener, syukur bagi endah. Dadi aja ngento-ento bener wae durung kok wis ngento-ento. Dadi wong ngomong ki lugas, siji bener, loro bener, syukur bagi endah. Bener ki tegese jujur. Heeh, bener sih kata-katane bener lagi endah. Aja diento-ento ngoyo-woro ning kosakatane urung bener. Ayo bawono. Bawa. Mbah Gender. Mbah Gender. Iki Mas Tato ya? Iya. Nah, ya ini kalem ya. Yo udah nek mantan yo tau ngicipi aku bisa. Nek mantan ra wis jadian wong nek jadian kene jadian putus ngono ki mantan. Ikan ora jadian mengkono pengen ngicipi ya jenenge kanca ya tak tempili to jeneng wong kanca kok ya. Walah mangkok eneng cendole. Ketoke wedok. Eneng cendole. Bakul anu kok nje es dawet kok. Es dawet. Apa tuh? Ibu-ibu, pripun Pak Ustaz ki kok ya aneh-aneh ibu-ibuke niku mireng cendol kok terus mak prinding niku. Pripun ta, Bu? Ibuke. Bawane pelak 6 le. Pelak 6 nak. Iya. Sing gentenan ya. Ana wong ayu. Kok nek kowe dhewe kabeh ndak ya ora mampu to. Waduh. Kegarane handan tresna Dalane wong omah-omah. Tumrap priya kelawan wanita yakni. Aku kok ora teges kok nganu moyo iku ora ya, Nduk. Apa? Nafasmu ki ora selandung, ora sepanjang dulu. Makanya apa ya, Lek? Lek kulino metu bengi kurang ono. Soalnya angin malam ki rak ya apik to. Padha-padha melek nek melekmu ku salat tahajud, salat malam, salatul salat malam ora apa. Nek kowe metu bengi kanginan kuwi umur sotua ki ra iso nampa. Gandeng aku kira adimu. Aku rak yo neruske perjuangan. Oh iya bener apa bacot no. Towel. Ayo gentenan. Coba nek suaraku anu suaramu terus kaya ngopo. Lungguh. Men dadi men pilah. Lah. Nek ngene kok ndak anu suara ndak dari Mimin ki sing dito Apri sing dito. Lah nek ngene kan terus pilah. Nek Mimin ki mesti suarane sing elok tur endah kuwi. Dadak diceritake cetho aku ki seniormu kok. Rasa dumu cetho senior kok. Lanange metu Nek cah saiki ra mergo menang secara apa jenenge IT-ne pinter mbok ngono cah iki Bon. Nek babakan pengalaman tetep menang sing senior. Semeleng rasa. Buktikan. Jangan underestimate. Diam. Nek nesu medeni yo pangan kowe engko. Pemanasan, Mas. Iya. Kan yo telak iki kanggo muntir barang. Kalau menjinge dipernahke sih. Iki jenenge Nick Apple. Wah, tembolok mbok ngono lek. Dah telek. Kalau benjon. Aduh telek pitok iki. Kalau benjon. Nyon sewu Mas, meneng kok Pri? Nyon sewu. Dadi seniman pirang tahun Mas? Diajari ngurmati seniman lain apa ora? Kowe nek ketemu wong tua diajari ngajeni wong tua apa ora? Ora ta ya. Kalau menjadi seniman itu bukan hanya soal karya. Ora mung babakan kabisan, ning juga attitude, sopan santun, solah bawa, unggah-ungguh. Waduh ora? Towel adiatna towel asih. Towel
Coba aja diringi, coba kaya ngopo. Lagumu piye to? Kenangan zaman bogem iki. Apa iki? Apa iki? Coba. Towel, sukanya towel. Nempel, maunya nempel. Wong kok wedine ora sempritan iki. Wong ki wedine ora Gusti Allah kok wedi ora sempritan. Ya, wedi karo Gusti Allah ya nomor 1. Nomor 2 ya sempritan ki trauma lho, Bre. Anggarira krungu sempritan kok jujur. Kula suki men, Pak. Ning saiki aku wis ora to, Bre, ya ngopo to? Nderek Pak Ustad ngelmune. Padha-padha golek rezeki mbok kasih sithik sing halal. Iya. Ngopo to golek dit haram? Heeh. Belum rusak. Malah kadang kalau ki nggone wong bareng to, dit haram colong jumpuk dan sebagainya. Nek sing dicolong ki paribasan wong duwe kelong sithik ijek rotong liyane. Nek orang duwe. Heeh. Ora mesake. Itu sakitnya nyakti banyak orang lah. Ojo nganti lah Allah. Di sini. Tadi malam aku mimpi kawin penghulunya. Pak Ustad, kula menika anu lho Pak. Badhe tolabul ilmi ngangsu roh lho. Mboten ledek kethek lho kula menika. Pak penyanyi kok ya malah aku ledek lari-lari sing ora anu menika kok ya mau talabul ilmi golek ilmu iki menika. Api. Ayo tutuke. Nek ora talabul ilmi tak niati golek ilmu apa ora wis 20 yuta aku. Waduh. Mergo tak niati talabul ilmi dari Pak Ustad. Iso dipilah mana golek duit, mana paribasan dhewe serawung, mana talabul ilmi, mana sambatan. Lho. Nek tanggapan tenan 20 lho kok. 20 yuta. Heeh. Mulih ra gondas. Ya oke. Mangsane. Pak Ustad lho. Karo dilatih diesel. Iya, tekan ngendi ki mau. Tiada mungkin Pun Pak Ustad. Lu Lilala bueng tresna Apri ki nganggo kudung udu jilbab lho. Wong soalé Apri kan ora wedok sejati to, jilbaban ra entuk ki ger kudung ger paribasan lendang sampirke. Ngono sumuke rahmum ki sing sumuk ku dumergo suasanane. Lah apa? Jim jahat sing ning awakmu ki lho, demit setan sing anu ki. Lah kon mula kulino nyon sing ya sok ngaji ya sok srawung ya penting Pri. Dadi aja mung buru donya akhirate ya kecanda. Hablum minanas kecekel hablum minallah aja nganti ditinggalke. Perkara sing marake panas ki aku cerak iblis ki lho. Aku maneh kena. Ngerti ora kowe nganggo takon kudungane ngerti ora karepe? Pripun, Pak? Nggo nutupi kala menjing. Oh ya kok gedhe men ya. Iya. Ayo tutuke. Ya tak diajari kok. Aduh. Ganjok galake. Pak. Ketoke kowe ngono. Ini syuting lho live stream kamera ketok bodoh banget to. Iya. Nek ngandani iki bisik-bisik. Heeh. Lah kowe sudah rungu kok. Kok meneng sik Thomas men kanca konsentrasi kok sering mau nyambut Iya. Nek koncone lagi kontrasepsi ki mbok dirungok kete. konsentrasi. Beda. Wis lanang ae Le, lanang wae. Ubayane Bahasan suara lanang suarane kaya kiboim ya. bunga susah nunggak kalbu Nendi Le? Ane ndi Le? Walah. Nora selingkah tercitra. Mas pengendangnya so jeng asmane
Anggit. Anggita welut kae. Udah. Karo mantane lali. Ki Warsita Petuk Sargi. Oh. Karo mantane lali. Nuk yo ora mantan. Napa? Nek ki Mbak Yu Muipe. Maksudmu kowe pengen aku dadi Mbak Yu Muipe. Men kowe melu ngewangi nempe lho ya. Men kena nggo genten. Kok le. Mbok nek wong mbok iso aja ngono. Aku nyuknya jabu. Aku delok guyone bocah-bocah iki. Nyun jawu sing ora bocah piye kalih bapak kalih. Sing liyane kowe. Sing liyane bocah-bocah. Yang sing piye kalih mboten. Sing piye sepuh pepundhen kula mboten sing liyane coro-coro liyane niku lho, Pak. Niku. Oh, seko cara tertawanya, seko cara guyune, ketoke kok nganggep aku wong murahan, wong geleman, wong lenjeh. Lah apa gari carane iki mah lho. Lah ya apa ora? Ya ana nek cocok regane. Apa mau ora ya ora to apa ya. Wis awake masuk angin gembrobos kok ora itu apa-apa. Ya tang 80 ya etuk lah. Ning saiki sepi nyenyet tok, Bri. Lah ngono. Selawe wae tok wong tuwik. Lerenono ya le mung ngono kuwi. Karepku ya reoni kalau mongso. Reoni parang mboten to Pak kaya lho. Ayo reoni alumni ngoten kan enten to sosok. Pak nyun tulung Mang Yasin kene iki Pak. Yasin. Reoni ki ra etuk to, Bri. Ya ora. Kok ngono kuwi nek leren. Jalene anu ngono ki nyambung pas seduluran. Ya ora. Malah rapo gur kulit karo kulit. Ora etuk to. Oh ya wis. Itu nek sing semu krim. Oh alah. Lah kowe lanang-lanang ya semu krim ding. Ya ora etuk keprok. Allah. Lungiting tresno Pamundutan saking Mbak Danes Wari nggih. Ya. Spesial ugi kagem Pak Dukuh sedaya warga miwah Mas Suhardi nggih. Semangat Mas, sehat selalu. Kula pun dolan mriki kapan-kapan pinarak ten Sukoharjo Pak Ustad napa ten ngene Mbak Mimi napa ngene Mbak Apri. Kapan-kapan lek men nginep mriki nggih. Ya ora apa-apa ta wong sedulurane biasa kok wong. Lah iya engko sing resik-resik omahe Pak Suwardi sapa Oh, nek iya. ora nginep. Oh nang kene iki berarti aku kan dadi resik-resik ngono to. Pak Bon. Kok Pak Bon ki to? Ya bubon. Pak Bon. Wedok kok Pak Bon. Bubon. Babon. Yeah. Tak regem layangmu lan tak degem memel dendaku rasane rumesep aku sayang aduh sayang Apa benar panyawaku? Apa benar kabeh ngendikamu? Tak waca ambal ping 1000 sayang aduh aku uga tresno ngerti nek sinden ki ndungkap yuswa ya. ngapa Anu nganggo mandek pindho. Nah, jenenge. Iki mah garapan kok garapan. iki gagal fokus karo kecantikanmu iki lho Mbok pancen ayu kuwi nggawa daya pangaribawa kok. Dadah. Lah apri iki dandan kedandan pirang jam? Bri 2 jam setengah, Mbah.
Kula setengah jam wis dadi. Waduh. Lah kula kan ayune mergo wudu, ora mergo polesan. Iya. Kan lho, uang tidak terlalu cantik. Tapi karena air wudu, karena atine resik, kari basen karo tangga srawunge apik, karo bojo gemati, karo wong tuwa bekti, raine katon sumunar senajan to umpama kulite rada ireng. Lho. Ning nek mergo kowe mung ning salon pira wen to gandane salon 3 sasi engko wis luntur meneh, diselepke meneh, disuntik meneh, mrupate di tarik-tarik, hidupe dadak disambung-sambung nganggo rambut kelek barang. Pokoke ngerti. Kok gila Apa lha pokoke ngerti nek senggo nyambung. Lho pokoke ngerti apa survei nek senggo nyambung nganggo anu rambut kelek barang. Ya mbok menawa rambut liyane. Anu rambut sintetis apa-apa ngono lho iki. Rambut cikil apa-apa. Apa bulu cumbune ya. Menika mengke munggah napa Mas kesanipun gayeng gumya. Diseragenke apa-apa gitu Oh lah. nggih. Sing gayeng, sing gumya, balungane garapan sing apik ya. Nggih. Pengging nika pun mboten rasa mang pitat mawon Pak Mas ganti liyane nika nyambut gawe ora tenanan. Lah kaya iki ngarep-arep anu tekamu. Oh ngaten. Dadi kae nek sliramu ra teko iki pengging galau. Oh. Bintang taune mboten mimin ngoten ku galau. Galau. Ditambah tambah siji. Apa? Kuwi sandek Pak Ustad. Oh alah. Nek kira wong sok pengen tampil lho to. Padahal diselehke ngono ya iso. Lho, main kesut kuwi main on frame. Lho, to. Nah. Kan main on frame wonge main ketok kesuting terus. Ya. Yo. Saben lapang turu. Saben aras layangmu kumawa katon esahamu sayang aduh sayang. Sampun pinangkani pamundutan saking Mbak Daneswari nggih. Iki enten serat iki durut ke sitok-sitok. Nggih. Ah, enek layang, Lek. Ana layang. Dek, ana layang. Ah ya Allah. Tawel. Anu kok pri? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Katur Pak Kok Dalan. katur to katur. Oh, katur. Kok Itu katur. arti ya Itu. bisa. Nek katur ki apa to, Lek? Tekku. Au. Lah wong aku apa ngenangi kok? Iya. Wong aku ya tetak Ya, apa Min, nang diwaca, apa Min. dadak ngomong nggih, Pak. Diwaca Min. Apa menika nggih? Nggih. Ampun. Nderek promosi persewaan tenda Ambarsari. Tenda kursi meja alat pesta alamat Siwil Sukoharjo Ngaglik Sleman. Ya. Request tembang Sriuning. Matur Ya. sembah nuwun saking kula Ambar Budi. Oh, Pak Ambar Budi Ya. kuwi Heeh. mara sepuhe koncoku. Oh, Lanjut alah. Renita ki Berarti ku- adikku. Oh, iki sampeyan kok ngene moro kancamu ngono ya sedulurmu nah berarti kowe ora njaluk bagian iki lho, Mbak. Wis ini. Dulur kan Njaluk pilah ya, Mbak, sedulur karoan. Pak, wong niku nek serakah niku biasanya pripun ta Pak Ustaz? Iya dosa ya. Loh. Rapi. Kan aku ora serakah. Nggo celengan hari tua. Kok iso ae? Api. Mboten malih nawala dari keluarga Kebumen. Ha. Ngersakaken caping gunung kalian perahu layar. Heeh. Menika mangke ingkang nyanyi Mbak Apri. Ditulisane ora ono. Ukuran endo. Apa piyane ngerti nek suaraku ki bosok ya kali Mbak Apri. Maksudku nggih Apri telung larik kula sak larik ngoten lho. Kula ki ya judule ya penyanyi, judule kok. Paring Mbak Bingah 200.000. 300. kowe iki maringi 1 juta. Nembe DP 300. Ngono lho. Dadi engko jek ana 700. Target malam itu sawer itu 7 juta iki engko targete. Nek ra target kowe pateni apa piye? Ya piye carane target kok bro jenenge wong. Wong nek iso kan panjangku apik. Oh aku arep gawe iki. Oh sok aku arep nyekolahke anak tekan kuliah tak lebokke pondok pesantren tak ngene. Panjangku kan sing apik. Cita-cita setinggi mungkin ngono ya. Nek ra kelakon stres.
Nika nggih, Mbak. Nggih, nggih. Ya, ndonga muga-muga sesuk diundang ning keluarga Kebumen. Nggih. Ngoten nggih, Lur? Nggih. Keluarga Kebumen lenggahipun wonten pundi menika? Mriko. Ngoten nggih, Pak. Wonten oh nggih. Keluarga Sehat selalu, Kebumen. Keluarga Kebumen. Ya. Ya, seperangan orang ngapak, ora kepenak. Ayah. Ya, engko diaturi, ora ngapak, ora Ora kepenak. kepenak. Ya, sik, wis sik daturke sik. Triuning Sriuning pamundutan saking Mbak Ambar. Pak Ambar. Pak Ambar. Ah, saking Sriuning Persemaan sik. Trapak. Ya. Heeh. Garape seragen apa tayub? Derek, biasa. derek mawon. Yo, derek dados. Triuning. Langsung awan nggih. Nggih, langsung. Ya. Buka celuk. Meski katuban labah tresna tuwin sabaya pati marang Raden Wiratmaya kawos prasetya dipantau rayi dalem Ki Haji Anom Suroto, Ki Bagong Darmono, mirsani saking Bolo Pleret Jwiring Klaten dan keluarga. Matur sembah nuwun. Dados ingkang boten saged rawuh ing dalu menika ingkang mirsani saking dalem saged mirsani wonten YouTube channelipun Senopati Al-Falah. Mengke saged mbikak wonten HP panjenengan utawi wayah panjenengan putu atau putra ingkang wonten dalem. Aku bukakno Mbak Mimin mau aku kurang marem Mbak Mimin. Mbak Mimin kon buka ki piye to? Maksude anu sing mumbengi ana Mbak Mimin karo Pak Ustad ngono. Oh, tak kira kowe kon buka. Niki ngeten niki Gle, niki nderek monitor Pak nonton bareng ten gene Mbah Kakung Haji Sutarno nyun lagu Kudung Agama nggih Pak. Jaya selalu Senopati Al-Falah amin. Niki Pak Ki Dalang Bagong Darmono. Kudung Agama mangke dipun aturaken. Adikipun Ki Anom Suroto. Nggih, ya, tutuke sik. Piro Mas? Katresnane Wiratmaya. Kasanira prapteng lena alabu Senopati Al-Falah masuk deh.
ijo mas Lirat moyo Telak ijo mas Siro Telak ijo Telak ijo Adipati Tuhan Ngapa Lek? Nyun sewu kula nggih nyun sewu lek arep umur wis 47 kula nggih dereng tak suda rungu Lah piye ta nek ngapa ta iki mau rumangsaku kanca-kanca Senopati Alfalah iki mau le ngiringi kowe karo aku kok beda kreasi kok iki antara kreasi karo ngino aku dikira aku ra mampu dikira aku nggak bisa survive kok ngino piye padha-padha le diringi gamelan iya bener ditabuhi gamelan ning carane kleru iki mah padha-padha ngiringi wong rondo lho pas aku mau gur wong kotekan lho iki mau ra ya suaraku sing halus sing lembut ra ya ngene iki ra ya sing sahdu mengharu biru ra ya ra ketok maksimal nek ngene iki lah bedane iki nggon ngendi tek ngono ki malu mangan maksudnya Mas lah ya kok dari aku security malam lho, aku pesinden lho Mas, pesinden. Ledek lho, Pak. Pak Ustad. Ya. Babakan menika kula ten mriki niki ora karepku dhewe. Iya. Menika panjenengan ingkang paring gawe. Iya. Kula niki ten mriki ken nglipur, ken dadi pesinden apa mengar diwirang-wirangke. Apa mengar dadekke bekakak ten mriki kula menika. Menika penyen kedah kak ngadili lho Pak Ustad. Iya, iya. Ya menika ya suri toladan to jenenge Pak Ustad menika dalang menika ngudal piwulang. Wonten kawonten panjenengan kanjel kemawon kados pundi. Iki lakon iki piye to Pak Ustad lho. Meneng sik. Aku njaluk pengadilan. Seno Pak Ustad kok disik. Ora ngene. Aku njaluk pengadilan. Ya biasa no. Ingkang dados jejeke ngadil menika panjenengan lho. Alah. Nek ngantek lare-lare menika mboten ngurmati kula. Ingkang kula tempuhaken panjenengan. Ateges pian gagal didik coro-coro menika. So, Bapak Ibu kanggo iki bapak kan harga diri lho, Pri. Hargane piro? Piro? Iki bapak nyon sawu Pak Ustaz monggo dipun adili. Monggo. Tidak kelajeng-lajeng kok. Iya, wong kuwi mau sing nyponsori Boim kok kuwi mau kok sing Sulayang. Mas, Sing ngedram. gamelan kuwi ditabuh sesuai fungsinya. Iya. Ora kaya ngono kuwi. Nek gamelan sing ditabuh ki gamelane, balungane, sarone, drame. Lah kok sing dituthuk kowe bengok. Ya penak to aku. Penak ning ngrasake ngono lho. Aku digawe lara wong ati ki. Astagfirullahaladzim, muga-muga diberi kesadaran. Astagfirullahaladzim, muga-muga wong kuwi dikai apa jenenge mudeng. Juk ngapura. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ora malah tak dongake wong kuwi muga-muga sok wonge kedusang-dusang uripe. Ki aku kleru. Ya lho. Nek wong apik dibales apik ki wong biasa. Ning wong jahat karo aku, kalian jahat sama aku tetep tak dongake kebaikan. Astagfirullahaladzim, kamu sakit hati ya. Al-Fatihah. Sae napa sae? Kok sae napa sae iki? Lho, pancen wong alam donya angel lho, Bri. Apik digawe apik, dibales apik iki biasa. Biasa. Bisa jadi karena ikhlas, bisa jadi karena balas budi. Wong kae piyane apik lomo, aku nek deduwen ya tak apikan genti. Kan nek diangsul-angsul aku dikei kae anake tak kekane duit go jajan. Kuwi masih sebatas tatarane gentenan. Heeh. Tapi sing bener-bener wong jahat karo awake dhewe ngino awake dhewe karo awake dak sia tapi kita tetep mendoakan kebaikan buat dia. Kuwi sing angel. Angel. Lara ati ning ditutupi ki Nah, angel. membahas dengan kebaikan. Aku kurang piye to aku? Wong semene do rombong aku meneng ae. Ngerombong dikapake, dikeperuki apa piye kok mangsaku. Maksudnya wong semene pengen seneng karo aku ya tak langgati. Tak langgati kabeh kurang apa aku? Mau sapa? Coba itu wae. Dram. Allah, dhisik ya tok simpen seminggu iki kok. Wong mbok ora buang tilas. Tegalan ya dadi. Walah. Sing kok dram ki rak ya aku. Waduh. Ning duwite Pak Ustaz. Aku monggo lantaran. Iki ki lehmu nyanyi mau piye? Sinten? Tak ya wis bener to. Ya nek aku nyanyi bener le ngiringi mah kurang trep. Coba Apri piye? Dadi Apri. Dicoba sih mula kabeh ki. Iku mbok aku mung kerungon-rungonen ngono ya. Sriwane datang grandina.
Pak Ustad mboten saged paring pengadilan. Kanca-kanca dieleki nganggo bahasa sing alus ora ditampa. Aku banter-banter darani aku nesu. Darani kula sinden angel, sinden wingit, bintang tamu angel, kula bungok-bungok ning panggung nesu-nesu. Niku dede jiwa kula. Wah, nesu meneh. Kula ki trainoto rembesing madu wonge alus, darah biru. Tindak sak tindak omong sak omong ucap sak ucap tak hati-hati. Wadene kabeh mau ora hati-hatimu. Pak Ustaz. Kula tesih dipetake ten mriki mboten. Kok aku tak tekon. Kanca-kanca, kowe seneng apa ora nek mimin nderek Alfalah? Dhisik dhewe lek ngedram ora ki lek. Apri ae apri. Kae subjektif dendam pribadi. Sak tak nyuwun pirsa warga ing Sukoharjo. Pak. Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Rena menapa mboten seneng menapa mboten kula nderek Pak Ustad? Mboten. Ora lho lek, lha piye to lek cara aku dadi kowe ra nangis gulung-gulung nek ngono kuwi. Aku wong wedok tetek sik anjing pirsa. Pak Ustad. Tetek nunggu standar. Niki wau. Lari-lari niku pun mboten rena. Ya ora kudu cedhak to. Akrab tidak harus cedhak. Iya. Kok ya omongan ajaran sing elek kowe. Akrab itu ora kudu ngruket. Nek kudu mukrime ya nyun sewu karo pilah antare karo kowe menungso kowe karo Pak Ustad ya beda. Walah. Pak Ustad. Iya. Nyun sewu. Panjenengan tasih rena mboten menawi kula nderek Senopati Alfalah. Mboten. Nggih. Alus lho. Nah ya aku ya ora bakal nesu-nesu ora bakal duka Yasini pisampun matur nuwun Pak. Mbak ora duka Yasini pi to Yai. Ora nek barang kerduse digawa ki. Kok nesu kok isih kermat ki apa yo enek. Kok hak kok. Iso sukses ki saka hal cilik, iso sugih saka hal sing cilik. Dari hal-hal kecil senek-senek ora tak openi. Lah kowe nggawa tas ki nang ndi? Ya mulih tok ora digunakake ning. Ana nek garukan lho. Ya aja nek garukan ya Allah. Tapi aku wis ndek SIM ki. Apa? Surat izin mangkal. Ampun Pak Ustaz ampun ngoten lho Pak. Ampun lari-lari. Heeh, iya. Iya. Yo sing dikarepe iki sing kepiye? Panitia mengke nyun tak kedus meneh nggo dodok lawang omah. Nek mosok aku mangan terus wong omah ra mangane apa ya gelatine ya. Ning omahmu gur kucing kok ngomong omah. Kucing ya titahe Gusti Allah lho ya. Ayo. Karepe piye sing kepiye gamelane kok sing penak Mas dituthuk bareng Mas kompak. Iya. Dituthuk bareng kompak. Wis mudeng dituthuk bareng kompak. Yo. Katresnane Wiratmaya. Kompak tutuk bareng, kompak tutuk bareng, kompak. Buka sini, gas. Tutuk bareng, kompak. Buka sini, gas. Buka bareng, gas. Tutuk bareng, kompak. Innallaha ma'asabirin. Artine apa kuwi? Wong sabar dadi kekasih Gusti Allah. Mbok menapa ning donya iki werna-werna, ana sing diganjar rupa ayu iso njaga ayune apa ora, ana sing diganjar wong bagus iso njaga baguse ora apa jeneng farjine ora, dadi wong sugih iso njaga bandane apa ora. Lah kowe dadi wong sabar ya kudu sing sabar. Sabar ya Lek, sabar. Oh ya kleru ya. Kok ning kene ana sing mulet nih. Senengan sekate-kate. Nggon peteng ki lho. Ya sabari nggon kene ati kok kene. Lah atos banget kok lecet. Ki piye kanca-kanca kimu? Mas, ditabuh gamelane kok bareng. Piye ditabuh piye? Jreng bareng. Ketoke kompake ngono lho. Ditabuh bareng, Cok. Bareng. Jreng. Dan wong tuwa ki sratenane angel kok jen. Katresnane Wiratmaya. Tabuh bareng ki mesti ora beneran meneh, nesu meneh. Tabuh siji-siji. Tabuh siji ora kompak kok siji. Kate-kate. Iki lucu. Nek iki lucu tenan iki. Kok ndak geloe dhewe sik. Kok kon nabuh siji. Jenenge gamel kon nabuh siji-siji. Kok kaya mek band drum ada di Boim, terus drum, single perform terus kendang, jaipong. Kok iki jenenge gamelan utuh kok. Jenenge kaya orkestra ngene iki jenenge kaya orkestra Jawa.
orkestra. Nesu meneh. Karepe piye? Karepe nyanyi. Kowe iki kok grup nesu ae kok pake bulanan apa piye? Ya ampun, lambeku sing mungil lambeku gula satemplek dadi kok ngene lho, Bri. Anu mungil ki lho. Wayahe lebon. Wayahe lebon dadi nesu terus. Ripun. Lho, Karepe. gula kae kan bunder to, Kak. Gula kae bunder. Nek wong Jawa lambe tipis ngarani lambe tipis nyun sewu lambene gula satemplek. Lho. Kalau gumantung asosiasimu. Oh, dadi kaya anu Wong Jawa itu condronan. Lah kaya khasanah budaya kaya akan kosakata. Nek komburi wah bangkeane nawondas ngono ya. Kemit. Nawondas. Gulune ngolah-olah. Oh iya, ilunge blarak sempal. Untune miji gendeng. Blarak semindi. Janggute bak lebah menggantung. Gak lebah menggantung piye? Kaya lapangan kebak suket. Sing tringi. Durung dikerok ding lali. Iki piye? Mas, sing apa jenenge? Bareng. On tempo. Oke. Nek keroncong nyun sewu iki pengetahuan kagem adik-adik nek keroncong iki lebek musik muni suara vokal baru nyaut. Lah kuwi nek keroncong. Itu nek seriosa tinggi. Anune harus jelas suara-suara konsonan kata. Lah nek iki nyun sewu staccato. Staccato. Katresnane wirat moyo nampi dening ora sikut. Tenan. Sanajan mekasadiro Kapeng leno Kapung kota Datuk kapus. Sampun katimbalan marasaan. Marsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salam, ayo rene le, salam. Hati juga. Salam ngadeg kene. Salam ngadeg. Kelas edo. Ayo buat batang lam. Sae napa sae? Butuh napas bantuan. Maksaku butuh napas. Menika kakang ayo kula kekesangen to apa? Iya. Wong wedok iki perlakukan wanita dengan halus. Wong wedok iki nyun sewu perlakukan wanita dengan halus. Maligine bojomu. Ngomong kasar aja nganti. Lara-larane wong wedok nek diomongi kasar disuarani. Nek mung le blonjo telat sedina rong dina munggah seminggu wong wedok iso golek utangan. Iso golek ingkeran. Iso nyebrak, "Yu, nempel beras 2 liter we." Wong wedok iki luwes. Neng ya kudu ngerteni. Nutup paribasan nggo nutup aib keluarga, nggo nutup nggo jaga prajane bojone wong wedok direwangi wirang isin golek utangan. Wong wedok ya kudu ngerteni wong lanang. Garek tembunge ya kudu sing halus. Lah piye? Kudu sing pernah. Lah kowe karo kanca-kancamu nembunge piye wong nganggo emosi? Nah, nembung ki sing halus. Sing halus. Ngono kuwi aja kakan emosi lho. Nembung siji-siji. Nyun ngapunten, Mas. Ngalah. Aku suruh anu ya iki. Mustaka lho, mustaka. Kowe nek nesu wah medeni tenan lho. Iki iya ki semiran mah kaya kucing bangtelon ora. Cantik. Cantik di usia paruh baya. Paruh buaya. Bong sing apik. Kanca-kanca Wira Pradangga Senopati Alfalah ingkang kinurmatan. Mbok bilih rena ing penggalih. Kula dipun tabuhi dipun iringi kanthi kompak, sae, leres lan bener. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Menika live streaming seluruh alam donya mirsani. Nggih, Pak De. Men budaya kang adiluhung endah menika disegani banyak orang. Gamelan menika kejawi wayang gamelan menika sampun aku oleh UNESCO sebagai warisan budaya dunia asli Indonesia. Lah kowe disegani ora? Ya, tergantung wong. Biasane rak didudui to. Kok didudui to apro iki? Lah disegani. Monggo nek rambut dudu ya seret. Monggo. Wis Kok wis gruyukan. Lah ya Parisases metu. apro kate-kate. Aduh. Ayo